Iki bengi awake dhewe iki apa jenengane? Ora dhewe, tegese ora dhewe iki dikancani. Kancane karo sapa, Mak? Karo Murobaut. Sapa? Murobaut. Sapa, Mak? Murobaut. Sing cetha Mbah Mur. Mbah Baut ding iya Mbah Baut karo Niken Salindri. sapa? Niken Salindri. Udu Apa? Wah ya kleru lek ku maca berarti kleru. Kleru lek ku maca berarti sapa Mbah Baut karo sapa? karo Anting Salindri. Wah ya kowe ya kleru meneh kowe iki. Karo Neti Salindri iki. Sapa kuwi? Oh, udu ya. Udu. Oh, berarti karo Mbak Niken Sarintem. Iya. Ngerti ku Niken Sarimi. Udu beda wis kuwi. Diatur minggah apa panggonan apa ora, Nduk? Rasah, Mak. Lho kepiye to kowe iki? Iki wah, iki bintang tamu ya munggah ning panggung. Lah salah dadak nganggo tekon kok yo anu iki, Mak. Biasane bintang tamu ki yo dunggake panggung rasa nganggo tekon. Basa basi ya kuwi iki jenenge ngono kuwi basa basi. Kok terus njuk ora sah iki. Aneh ya kowe. Heeh monggo di aturi munggah panggung kek disepoti monggo. Kanca-kanca Mas Wahyu monggo. Karo Kisban karo Om Kisban saiki to. Oh wis ganti.
Lah kok isih meneh lho. Iki rampunge kapan? Aduh duh. Alah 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 alah. Yang lagi bang. Lah kok isih pedhungul ngono ki ngapa? Pun Mas. Pun Mas. Ngene. Cekap semanten kula nyuwun pamit billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum. Datang pamit. Bilih kathah musibah nyuwun pangapunten. Lah niki lho mboten gelem mandeg niku amre saene kepripun? Carane pripun? Napa cen enten sengketa batin kalih kula? Oh ngeten. Biasane Purbawasesa ning Pak Dalang. Pak Dalang. Waduh Pak, orang gue pecah aku. Alah. Yo mecah-mecahno piring kok. Purbawasesa, Pak Dalang. Amit, jenengan dek nyuwun pangapunten. Dup. 50.000 iso ngedek. Oh, durung iso jebul. Isih mlaku ki. Duh, Pak urung, Pak. Jaiponge. Ayo Pak. Lah. Pak. Lah pun jenengan wis nampa bayar? Kene. Nglegowo. Matur nuwun pun digongke nggih. Nggih. Mas Ganti. Lah sapa? Rampok laras. Warga laras kok rampok laras. Senengan. Ini mike. Lagi sadar pun nek dadi rampok laras iki. Rampok laras. Ket biyen, Mbah. Guyu apa nangis jenengan? Ora apa-apa. Aku ikhlas kok ora apa-apa. Ono ikhlas kok nangis. Saking aku menghayati akan keikhlasan. Ora apa-apa. Pokoke sing urung kumanan aja ndonga elek ya. Dongano saya sugih ke sosok dakon itu. Amin. Nggih alhamdulillah. Nggih, kula nuwun Mas Dalang. Mbok yo canggih. Alhamdulillah. Kula nuwun. Nggih, Mbak Canggih Mbak Limbo. Mbah Baut le minggah telat niku baute napa mboten saged diuculi saking sekrup napa pripun? Kok le minggah telat. Napa niyeng napa pripun? Ora, Bu. Mulakno nek jeneng ki ya sing pas terus musuh jeneng kok ya Baut. Sesuk kowe rasah karo aku, Bu. Lah kepiye? Ya ora kajen blas aku ngendi. Lah saking jenengan nututi aku mau karo ki lho. Lho ngadeg Mas. Lah aku mau ki karo iki kok jenengan ngetutke aku ki karepmu kepiye? Wela. Kit Sing mau. kumawani ki aku apa sapa?
Kok wani-wanine sikis iki? Sikis. Mas Keswan kok sikis. Kan tuwa aku nek karo Adi kan sikis iki lho, sikis karo kowe kok wani-wanine. Lah ya Jenenge diceluk sikis ngono. Ora trimo nek aku. Ora apa-apa wis engke. Ora apa-apa rawani kok rawani Wis disogok 50.000. Alah gen sokok 50 pengku meneng bae nang dielek-elek. Harga diri dong, harga diri. Ora perlu harga diri yang penting duit. Nah, bener dan harga diri diopani ora cekel ya kur dingak-dingu kok. Ngopo? Bener kowe, Kis. Bener, Kis. Anu Mas. Kisaken dawuh Mbak Cange Mbak Limbo, nderek kula nuwun, nderek Mangayu Bagyo. Mangayu Bagyo. Menika kula kalian bojo kula baut wonten ing pasipun Kalurahan Gulurejo, Lendah Kulon Progo. Bapak Ibu, tamu undangan ingkang kawula hormati sedaya mawon ngaturaken wilujeng dalu. Kula nuwun nderek golek sandang pangan wonten mriki kalian Mas Gading. Golek serawung. Nek wis sedulure akeh, serawunge becik engko sandang pangane terus ngetutke. Ada pepatah mengatakan banyak saudara utawa banyak sedulur banyak rezeki. Banyak rezeki kok banyak ulem. Nyatane barang sedulurku ya kebak ulem kok. Wonten gani mbok bilih Pak Lurah. Nggih. Para perangkat desa, tokoh masyarakat, Pak Dewan ugi wonten, Pak Dewan, Bu Dewan. Nggih mbok bilih rawuh. Wonten ingkang rawuh jajaran kepolisian. Ugi sedaya warga masyarakat. Sedaya warga masyarakat. Mboten iring dika mboten kata lumpen ngaturaken sugeng dalu. Kebuak luar biasa alhamdulillah. Aku seneng nek didhawuhi ning kene iki. Lah pripun? Loro-lorone lho. Lah kok loro-lorone? Siji nyambut gawe, loro tamasya. Oh kok tamasya? Ngerti kali dawa. Aku gur kalen kok ya. Lah nggih ning kono ku ya. Aku gur kalenan ning kene. Aku mandeg sik. Warang iki nggon aku ning kene iki aku. Niki mboten tahu kula jak medun niki. Kala-kala medun tekan piungan men pun mabuk dadi. Angel niki seratenane niki. Nggih dadi tekan mabuk nganu to, mabuk kendaraan to. Nggih. Oh lah sami kula nggih mabuk darat. Dadi wis ora ana bedane. Mas Dalang. Piyayi nom ki mabukan. Kowe kok ketoke ngelele aku malah entuk pirang-pirang. Lah Mas Dalang iya kaya. Lah piyayi nom ki mabukan. Kula niku mabukan kecilik. Lha niku kula mabuk muntah-muntah. Terus bapak bingung, lha kula digawa ning rumah sakit kuwi ndadak rawat inap. Monggo meng mabuk kendaraan kuwi. Oh. Waduh. Sing melih niku nek tebih mlampah mawon. Nggih. Ngenjang kula ajeng tumbas andong. Lah timbangane mabuk. Mlampah ki kaya kepi. Cepet ning tekan kono tile-tile lah mending mlaku sak tekane. Dadi kinten-kinten ganggapane Senen niku jenengan niku jumuah pun mangkat. Nggih, soalé kula kecilik pun kula numpak helikopter to. Oh, nggih mobil niku sok mabuk. Nggih, kulinane pesawat. Nggih, pesawat helikopter. Tapi nek arep mabuk itu mabuk kendaraan kan bisa diantisipasi. Antisilasi. Antisipasi. Nah, nggih. Napa ngunjuk napa sing marahi mboten mabuk? Nah, nggih ngunjuk napa? Demok ban buri diwacake Al-Fatihah ping 7. Oh, nggih. Niku. Wis tenan niku. Nek dereng kula prakteke. Ngestaken dawuh. Nggih, mobilé wonten dawuh. Donganipun wau sampun. Nggih, sampun idem Pak Dalang. Idem Mas Dalang leres. Desa nggih Bu, Kalurahan Gulurejo. Mugi-mugi sangsaya makmur. Amin. Ning tetembungan Gulurejo guyub rukun lumahing krida mula ndadekke rejaning desa. Amin, ngoten. Nggih. Ayem-ayem tata titi tentrem. Donganipun sami kalian Mas Dalang. Nggih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa? Tak nilai pamundutan nggih. Kedap. Wah, iki mengirimi video. Kalian ngerantos. Nggih kula mboten nate mlebet niki wau. Mas, nanti aku request fragmen lagunya Kadung Tresno sama Kembang Rawe saweran 1 juta. Yang 600 buat saweran streaming si Dene sama yang fragmen Manodalange Penting Gayeng. Kadung Tresno Mbak Ayu. Mbak Ayu. Oke, terus iki enten melih Assalamualaikum Mas Gading nyuwun tembang Kadung Tresno ingkang nembang Mas Gading duet kalian Mbak Orisa. Oh nggih. Saking Teguh TK
DKI Gabon penggemar almarhum Giseno nggih. Alhamdulillah kata sanget. Matur nuwun. Penggemar utawa fans. Fans Mas Gading niki. Nggih. Nggih niki kangge mbikak rasa. Oh nggih. Pokoke dinggo gayang-gayangan dhisik iki caping gunung. Oh. Dibawani iki Oh nggih. bawani rata terus ngagem parian terus di gek dinyanyikke iki ngono kuwi lho Mas. Kula yo manut mawon. Berarti menika bawane urut, lajeng anu, napa menika? Bawane urut lajeng parian ngoten. Oh, nggih. Urut terus parian. Sekedap niki enten mulih Enten menapa menika? Untuk Mbah Baut lho niki. Alhamdulillah. Untuk Mbah Baut kula mboten Untuk ngapusi Mbah niki lho. Baut. Enten baute niku nggih niku lho isine. Mas streaming. Iki di zoom Mas. Iki Di zoom iku untuk Mbah Baut. Untuk Mbah Baut. Ana baute tenan jebul. Korek. Korek terus rokok. Baut. Ana baute tenan jebul. Oke. Ya Pak. Alhamdulillah nyepak disisatke baut. Nggih matur nuwun. Jeneng wong sugih iki tuku rokok ra kur bungkusan. Plastikan ngene iki. Lho, nek perlu bagoran. Kaya wong tipis kok kur sebungkus. Bagoran. Lho, enten awalane menika. Nggih. Nah, niki terus enten melih untuk wiyaga korek papat. Lho niki. Terus untuk dalange, wah spesial iki rokok. Iki iso geger kiwa tengen. Lah kok iso geger? Tak obong omahe. Ya ampun no. Nggih nawalanipun menapa niki ugi wonten nawala? Niki angkringan Pak Leo hadir PBKS kalau ada waktu akan menyumbangkan lagu Lintang Asmara atau Gubuk Asmara. Matur nuwun Mas Gading. Nggih. Niki terus enten melih permen untuk Waranggono. Oh, alhamdulillah. Permen untuk Waranggono. Permen, terima kasih. Dapat permen. Ya dintem nak, sitak-sitak. Ora caos loro wae kek gentenan. Menika wonten nawala amit sewu. Nyuwun pangapunten. Mbah ingkang rawuh wonten kalodhangan dalu punika nyuwun pangapunten menika wonten seratan tamu VIP Mbak Niken. Menika ingkang kaping setunggal Bapak Wakil Bupati Kulon Progo. Bapak Ambar Purwoko SE nyuwun pangapunten ngaturaken wilujeng dalu. Bapak anggota DPR Provinsi, anggota DPR Kabupaten, Kepala Dinas Pariwisata Bapak Sutarman, Kepala Dinas Kabudayan Pak Panewu, Pak Lurah Sekapanewon Lendah ngaturaken wilujeng dalu. Kula nuwun lenggahipun wonten sairing mriki. Leres nggih Pak. Pun skecakaken. Sugeng mirsani ringgit wajucal. Matur nuwun Pak Dalang. Menika seratanipun. Nggih. Monggo. Nggih. Diwiwiti saking pundi menika? Saking Mbak Antil. Oh, Mbak Anting. Anu Mbak Anting. Antinge semono kuwi. Mbak Anting kuwi ana lagune. Ting anting Bang Cempaka. Wah, saiki rambutnya tayangan ya. Mboten tayangan sakniki modele ngoten niku. Modele nggih sing disemir sementen benten kalih bojo kula. Bojo kula amit sewu sing disemir kabeh. Nah, ada berapa Pak? Putih lho. Apa toh? Ngapa? Ora sida Pak. Mulakno aja dolanan wingi semiran arep niru Mbak Anting. Wingi maune Riki amit, Riki maune kebak. Bar disemir rontok. Lah wong klentu sing kula nggih nyemir. Lah obate apa? Rondap. Rondap yo entek ora obat suket kok rondap. Obat suket lho tak kira iki padha terus malah entek kabeh. Alah golek ngirit malah ajur. Alah. Nggih monggo Mbak Anting. Monggo Mbak Anting. Nggih gentosan monggo. Bismillah pun awiti mugi lancar sedayanipun. Amin. Saben bengi nyawa
Manut kepiye wong angel ngepasno ki. Nyatane wingi aku Kang Sinan ya sida dhisik aku. Iya. Arep ngepasno ki angel. Manut Pak Dalang. Dadi jenengan mirsani kono, engko nek Oh iya. Kuncine ning kono. kuncine Mas Dalang. Iya iya iya. Mangga. Geser, geser. Geser. Kuwi iso dawa meneh guna. Dawa. Emang gue Mbak Orisa. Iya. Wah, jenengan meresane mriki malah merinding kula, Mbah. Lah pripun Mas Dalang? Lho kula kan aja nganti kecolongan. Lho ngenteni aja nganti. Lah ampun ngantos kecolongan. Oh, brinding kalau aku san. Mengke nek jenengan mirsani Mbah Baut langsung ngendika ta'awud, baca ta'awud. Nggih mangke nek tesih enten mriki ki jenengan waos ayat kursi nggih. Iki padakno demit aku ki jamak timen to ya. Nggih. Yo, siap-siap Bu. Kowe kono aku kene Bu. Oke. Amit ya Mas. Pak Amit nggih. Siap-siap pasang kuda-kuda. Yuk. Siapa? Yuk. Awas tembak. Iki malah tembak-tembak. Aku kena. Ora jengkling. Ono ketembakan. Allahu Akbar. Biasa. Astagfirullahaladzim. Isih nom ki wani nyolong. Begitu kene Lena ki apa? Leno. Lah ya Lena. Leno ki Kula nggih sak nyong. Riko langsung jiler. Ora apa-apa, Kecolongan siji ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah kene musuh telu kok. iya. Usik sing ngedrang kira mulu. Semangat. Semangat apa ngongso aku ben ora kalap iki. ketoke sentimen karo jenengan ya. Ora kur sentimen. Kilomen. Ora kur sentimen. Iya, geser. Geser. Anu cepet kemen, Mbak. Cepet, Mbak. Cepet, Mbak. Kembang wae watu. Anu Mas Dalang lagi ses mesti ora ngupaini awake dhewe ngemakno kono bae. Guna Garapane harus selalu siap dan waspada dimanapun berada. Jangan sampai Anda kena apa-apa. Maju seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua gunung tinggi sunyi tempat hukuman para. panen iki sungguh kok goblok. Lah kan musiknya jeduk ngono ya gur kari ngetutke lagune. Anu Mas nek latihan kula dikabari Mas. Lah loro kabeh awakku ning ngene iki ngedan. Lah kan kerasakti ku mau lagu. Kerasakti jengkolmu kuwi iki. Iki ora kerasakti iki, jenglengan ngono iki. Lah saking jenengan yo joget. Ora kok ngene kok sakti, wis ora sakti aku. Gur kari kerane tok. Sakti ora. Geser. Nah niki. Kaget mau kok orang kena Iki ora wani main-main anu Mbak Ayu iki. Mbak Ayu. Ora wani. Iya. Nggih. Sarintem sar Baut sarintem sar maju. yo Pak
Aja tenanan. Tenanan lho. Tenanan kepiye? Lah kudu tenanan nek perang ki. Perang totalitas panggung kudu totalitas delok kekuatan ngawur. Mang jebleske saka niku, Mbak. Terus aku kon galah, tidak bisa. Wanita semakin di depan, Bos. Sejak sekarang itu zamannya sapi. Wanita sapi. Pasi wanita. Lho, niki yo delok-delok. Aku ro kowe, aku kepala rumah tangga. Kudu ngajeni ro wong lanang. Berarti cilik ki aku kepala rumah tangga. Berarti tegese jenengan kuat. Iya no. Nek kuat iki aku iso mbopong jenengan. Yo. Iki tegese jenengan kuat. Iya. Lah nek nyoto kuat ki aku genti gopongen. Jare kuat. Ayo. Zaman sekarang kok repot. Beli remote dong. Lu saiki ring remote tit ke depan tit. Nah, tek batune manjer. Rong bengi bojoku ngene iki, lah toko tutup. Piye senengane kaya wis rasa perang. Mboten saprang nggih Mas Dalang. Rumah tangga apik kok kon perang. Damai mawon damai. Damai itu indah. Iya. Monggo. Angel golek perdamaian iki wis. Asik, Mbak. Ya, niki ora mari perang iki. Sande niki. Oh parian. Parian saking pundi Mas Dalang? Saking pojok mriko riyen. Oh saking ibu. Kula walik. Nggih. Wis Mbak Anting wis. Parian. Monggo Bu. Monggo Bu. Kene Pak, aja ngedangi syutinge. Streaming. Monggo Bu. Ayo, saka pojok rek. Ana buta. Bu lha niki buta. Buta ngelirik Bu buta nggih kersane ten rika. Nah. Ana buta niku. Buta napa? Ning ngarepku. Ya kowe kuwi kok Iya nih Bu. Buta ning ngarepku aku meneh kene ora iso. Mugi dusun Nanti Gulu Rejo. Desa nggih Gulu. Saya maju. Amin. Ya muga-muga slogane aja kaya tarik tambang. Wong nek saya maju malah kalah. Lah kok iso maju kalah? Lah nek tarik tambang kae coba nek maju malah kalah. Kadang aku nek mundur kae ora mergo kalah. Lah mergene? Aku ngalah. Iya. Moga Dik Bayu. Moga. Dicokot boyo. Oh, lah niki nggih boyo niki. Niki kurang boyo. Boyo kok gur semene lah kurang gede. Iki gur cecak. Ra penak rasane. Lah nek kono kepenak teneh cokotno boyo. Loro to nggih loro. Terus warga Mbulu Rejo nggih paringi ganjar rezekine. Amin. Donga sing ikhlas mugi-mugi kasembadan. Amin. Ayo terus, Mbak. Numpak kereta. Ya, numpak kereta. Sepur. Lali tikete. Lali tikete. Mbak. Mugi warga Mbulu Rejo nggih tansah sehat awake. Amin. Monggo. Lah iki. Ayo Mbak Yu. Iki arep numpak apa iki? Numpak baut ngono. Tuku trewelu. Wo, Mbah Baut kuwi. Lah wong lirik rene kok. Wis cocok. Cocok nek ora ana sikile. Waduh, nek jamak piye golek sing komplit. Tuku trewelu ora wathok. Sugeng ambal warsa desa Gulu Rejo ingkang kaping 78. Sing penting lak tibane Mugi tansah ayem tentrem bagya mulya sejahtera selalu. Terus lajeng. Nah, iki monggo Mbak J. Menyang Yojo. J, nderekke.
numpak sepur. Oh nggih, nggih te stasiun. Mugi warga Gulurejo tansah subur makmur. Amin. Kepengin subur makmur numpak sepur. Monggo karep. Yo nak. Tuku semangka. Semangka. Loro cacahe. Terus Pikir aku tekan ngendi-endi. Semangka, Mbak. Ora lugonku sesuk ora digawe nek semangka loro kan kadung ngono lho maksud kuwi, ora mikir gitu aku. nek nggonamu ke udu semangka. Apa? Bligo. tanpa rasa. Monggo tuku semangka loro cacahe. Mugi warga Gulurejo Nggih. tentrem wargane. Amin. Monggo pengen tentrem. Dah kagungan semangka. Lah iki. Ayo Banting, semangat. Yo engko gak turu yo. Jejer rondo Bladalah. Oh. Iki nom tua semangat iki. kok lambene siji. Maksudnya kepiye lha yo lambe ki siji no. Tak genane randane iki piro? Lha nek rondo loro lambene siji wis gesek. Iki nek rondo siji lambene siji iki masuk. Bocah-bocah apa? Ya bener to lambene siji. Oh, iya. Benar. Tenang. Nek bukan lambe dadi masalah. Sepiro nadane? Semene. Nah, Beri-beri Jejer Jejer rondo. Jejer rondo. Lambene siji. Heeh. Desa Gulurejo semakin maju berkembang membanggakan negeri. Amin. Wis sakniki anu, Mbak Niken. nah, Kula. Nggih. Parian. Iki ngapunten niki kan pun sip, Bu. Niku. Oh nggih. Nggih, sik niki Tegese kondur pripun? iki sip yang kedua mirsani itu nggih. Nggih. Aku parian nggih. Nggih, lho. Tuku gula Jawa Enak. karo bayem. Ger. Muga masyarakat Gulurejo Lendah Kulon Progo tansah pinaringan ayom-ayem toto titi tentrem. Amin. Saniki Mbah Baut. Mbah Baut. Tuku bayem Terus karo gula Jawa. Ayam tentrem warga masyarakat desa Gulurejo. Alame dibalik. Ora tak walik ndak gosong. Gur diwalek niku senengane melu-melu sing wedok niki. Lho jeneng rumah tangga ya engko dikira aku nyeje dhewe. Sing penting ya tujuane padha ndongake warga masyarakat kene. Amin. Pun idem sedaya Mas Dalan. Nggih, iki pun roti, anu Roti roti terus ki melih. Pun roto nggih. Nggih, terus ke nggih. Terus nggih. Panas udan. Dan panas Aling-aling. caping gunung. Jas gerong kok garong. Kira. Natyan wadon sarta lanang banyu bening dek jaman barajuang njara kalingan anak lanang biyen tak openi ning saiki
nate janji saiki apa lali neng gunung tak ngadangi saka cakong yen mengandung tak silingi capek gunung sudah mulai terisi lagi Jih. Bapak Ibu ingkang mirsani wonten ing ngajingan nggih Bu wonten ing kursi leres-leres Monggo, Mbah gentosan Putri iki wau. Mbah Kakung bapak-bapak yang sangat bijaksana luar biasa bapak-bapak aparat punggawa yo ben gentenan wargane gentenan sing wargane sing luar langgar. biasa itu secara tidak langsung kan toleransi Bu. toleransi leres-leres Mbah Luar biasa men perlu kabeh dicontoh. yo iso mirsani Nggih, matur nuwun Pak Punggawa sedaya kemawon nggih yo teruske syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene lora ilang gone padha lara Kur garapane anyar meneh jos le nganyari wingi bi awake dhewe rungkumanan iki wis anyar meneh Matur nuwun Mas Dalang. Sampun pun Mas pinangkani setunggal boko setunggal mugi ndadosaken remening penggalih. Lajeng tasih menapa Mas Dalang? wau tasih enten pamundutan iki wau Menapa? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Nggih. Terus Kembang Rawe. Kembang Rawe. Nggih. Gatelen mengkeh niku. Yo Lah, Rawe. cekel kudu sawang.
minangkani ingkang kembang rawe rumiyin. Oh nggih. Oke. Sik. Ya. Oh Kadung Tresno. Kadung Tresno riyen. Kadung Oke. Tresno riyen mawon. Monggo Kadung Tresno. Mbak Ayu. Ya. Nggih. Ayo Mbak Ayu. Mbak Bayu. Lamat wus Sik. katon sing ngoten niku nggih. Nggih. Lamat wus katon. Monggo jumeneng. Nah, ngoten. Ayo Mbak Ayu kene. Mbak Bayu sik senes ayu betul amat. Huk ya, huk ya. Sayangku marang gang-ranggang katon anggengan jaman sakang-sakang nanging ojo nganti gendeng kegeting tetembangan suka panglipur pademan Sing luwih cilik ana ora kira-kira? Oleh iki luwih cilik. Reketmu kok ejol-ejolan wae. Iki nggon perkara mik lho nganti setengah tahun, setengah jam. Sing luwih cilik apa ora ono? Aja nyepelekke kabel turut pinggir dalan cilik-cilik nyatane manfaate gedhe. Nah, nggon aku ya kur cilik ya. Kabel lho, kabel wifi ngomah. Mbak Ayu wilujeng dalu. Minangkani dawuh dari Mas Dalang. Nggih. Kedah panjenengan ingkang ngaturaken Nggih. Kadung Tresno. Oh nggih, Kadung Tresno. Sik nyekar nika sik ayu iki to. Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu sik ora ayu mboten. Nggih. Maksudnya aku rayu. Lah Panjenengan saking sinten lho, Mas? Saking Mbak Linda. Oh, Mbak Linda, Singapura nggih. Nggih. Oh, dari sing Singapura. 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 Singapura ngendi ta? Dalem Singapura ngendi? pur niku piyungan nggih tan sithik. Bablas mangke dugi Aku lak wis dalan. nonton tekan piungan Mbah Baut. Jenengan kek tanglet kula Singapura. Iya. Rina wengi dadi ati Anu Mbak Ayu roman karo Mbah Baut. Roman karo Mbah Baut. Roman Lah dadi Pun anggap mawon niku nom-nomane Om Gejuan. Mbak Ayu gandrung aku. ceritane kula seneng karo Mbah Baut ngono Nom-nomane sikes. jenengan nom-nomane Mas Nom-nomane Gesan, ngono. sikis. Ya mesakno no. Mesakno masa sikis dadi tuwa kaya ngene ya ora no. Mesakno sikis. Yang iki sing iso leluasan nek arek nggo gerak. Jadi iki ceritane Mbak Ayu seneng karo aku. Ya roman. Roman. Sorry ya. Rezekine dhewe-dhewe. Ora apa-apa kan gur Jenengan panggungan. anu mesani kula ning mbayangke Mas Kis. Nah, Tetep ora iso nggih. malah mboten ngefek. Ra. Oh, lha sing mbayangke sinten? Mah rasane mukok Oh, lah berarti jenengan masuk angin. Nggih. Asam lambung kok. Kalau masuk angin, Nah. pakai yang beginian. Iya. Kokoh tak tertandingi. Semen ibu. oh iya iya Ya terus kita. Dada aku seneng karo sampean ngono Itu ya mawon ampun tenanan. Kula ora iso lho nyeneng jenengan. Kowe tok mawon. Ampun seneng tenan lho. Kula mboten lho. ilang kok malah Ketok lho ora ikhlas tenan Mbak Ayu. Rina wengi dadi ati Diajeng garwanipun kakak. inggih Kang Mas Kaya ngono pratilamu kok. inggih mekar Kurang gede, suaranya sih gede. kurang gede Sing gagah lho Pak. suarane kurang gede Gagah. Kayak dada busungkan. gagah ngono lho Set. Wah. DMC. Yo mripate biasa wae mripate Lho mripate kan blarak sempal no. Hah Blarak sempal dugul plecek lho. gagah ngono lho Diajeng garwanipun kakak. inggih Kang Mas kados Kurang seru, kurang seru. Diajeng garwanipun kakak. Diajeng garwanipun kakak. Iya. Iya. Malah wedi aku to. Sing putri kok iya. Sing roman sing oh kepengin. iya heeh Diajeng garwanipun kakak. inggih Kang Mas Semono katresnanmu wong ayu. inggih saestu Inggih Kang Mas, adeget mau ringga inggih Kang Mas. kok
Apa yang ngene kita kis keringah iki kis. Tetep ora iso pindah lain ati. Tanpa nendra. Alon wae alon. Donya ora ana liya wong ayu. Awas segongan. Niki sisan di nganu mawon. Nggih fragmen sisan. Ya niki gak Niki ceritane cempluk kalih Den Mas Broto. Wow. Oh, Aku cempluk. gentone ku sikis. Gentone sikis engko. Oh, brotone sikis. Heeh. Oh, monggo Mas Sik. Hah? Emang Gentro. Sikis gento. Heeh. Oh. Yo Ndro. Ya engko ta. Kula dadi napa Mas Dalang? Kula tak melu. Suminten. Lho mosok aku sing sumin. Berarti saiki aku roman karo Nggih. anu, sapa? Den Mas Broto, Nggih. aku sapa? Aku sapa? Mbak Ayu dados napa niki? Cempluk. Oh, Cempluk. Oh iya. Kula tanggane cempluk nggih. Tanggane. Ayo rene. Lah yo iki ngancani cempluk. Ya, alon wae. Gendro kene gendro. Heeh. Gendone engko age dandan. Oh iya. Heeh. Yo gek wis. Aku apa? Hah? Aku apa? Sapa? Den Mas Broto. Ya yo sing seneng kowe, aku ora seneng aku. Oh iya. Ya, ganti cerita. Oh iya. Tanpa dahar, tanpa nendra, kula kapang kalih panjenengan Kang Mas. Cempluk, kowe kudune ngerti. Aku ki wis duweke suminten, dadi ora iso karo kowe cempluk. Kok cempluk? Kok aku dadi suminten piye ta? Ora dadi aku kan nggon. Aku cempluk pacarmu. Oh iya. Aku pacarmu. Iya. Kita seneng-senengan. Iya. Hah? No. Oh ngono. Ora bener. Ora sida. Sida. Ketoprake jeblok. Ketoprake bingung. Iya cempluk. Iya. Aku dadine nguyak-uyak sampean. Yo iki pratelake tersanmu marang aku. Karena aku ki yo calon bojomu. Engko sing seneng nguyak-ayak aku ki suminten. Ngono. Ya yo. Terus lanjut ayo Cem. Ayung yen marang slerane. Matur nuwun yo Cembuk. Kowe wis mratelake tersanmu marang pun Kakang kok kae. Inggih Kang Mas saestu kula tresna kalih panjenengan. Jagat ora ana liya mung sliramu Cahayu. Inggih. Tansah kumawanging netra. Ora ngira babar pisan jebul tresnamu tulus ing batin wong ayu. Jero ati kadung tresna. Semono uga aku Cahayu ora ana wanita liya kang tak tresnani ya mung sliramu Cembuk. Estu menapa mekaten? Iya Diajeng garwanipun Kakang Kang Ayu Dewi. Buktine apa? Loh, aku senadyan ana wanita pira ora bakal tak tampa mergo tresnaku ki mung sliramu. Ah mosok ngoten niku to panjenengan menika. Aku dadi ora fokus. Mboten ngandel lho. Ya aja ngono kuwi aku wis percaya tenan nek kowe tresna marang aku Cahayu. Ayo gendho teko nesu-nesu iki gendhone. Dan urung Mas, Urung entek to? Oh iya ditekke sik. Tan liya hamung sliramu. Satemah lara asmara. Kalau sawangan lho Kang Mas manuk loro kae. Iya Diajeng. Kae membo-membo kaya aku karo sampean. Iya Diajeng. Lho padha ngene-ngene. Heeh. Manuk enjuk ngene ya Diajeng. Nyecek-nyecek ya Kang Mas ya. Sajane cempluk karo broto ku padha iki. Lah cempluk mas saya ngethek wae kaya. Heeh ta. Ngecok. Iya kae andun katresnan pratelake menawa tresna marang slirane. Mbak aku dicucuk kaya
kaya ngono. Aja urung mangsane, tekan titi mangsane ora aku tak cucuk diajem. jane yen mbok berangkatan mancara aduh wiragane sinabangetan ambok seni yen besanut limbo patut nyoto jatmika prati aduh lestari ya terli lebih sasa rekmo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya was koncetan rasa sang
Yen ngono ketone aku teko. tak wangsul riyen nggih Kang Mas nggih. Iya diajeng garwanipun Kakang Cempluk matur nuwun banget. Kowe wis mratelake katresnan. Inggih Kang Iya, Mas. iya, iya. Kula titip tresna niki karo panjenengan nggih Kang Mas Oh, nggih. iya iya. Ampun lali. Cempluk. Loh, Gento? Lah kok kowe tekan kene to, Dok? Sopo pawongan lanang iki? Hah? Iki pacanganku. Loh. Iki pacanganmu. Iya, lah piye? Arep Lah, piye? kowe ra wis ngerti ya ten aku ki seneng karo kowe. Lah aku ora seneng karo kowe kok. Lah kok wani-wanine kowe nglebokke lanangan? Maaf Mas. Saya masuk sendiri, tidak dilebokkan, Mas. Saya masuk sendiri. Iki wis kulino mlebu dhewe. Nah, sudah kulina, Mas. Kowe wis lancar. Hah? Maksudnya iki wis akrab, pun akrab menika, Mas. Kowe sapa? Kula Broto. Broto ki saka ngendi? Broto menika saking wingking wae nggih majeng mriki niki. Mbok sing gagah to Kang Mas. Lho iki ngene lho. Gendok ki gedene sakmene kok ya. Kowe sapa? Broto, Mas. Broto. Iki ra ming nang kene lho, iki atiku wis panas lho. Sing gagah. Sing gagah to Kang Mas ora ngono. Tak kuwi injen to. cikokono mau doting pentualit cah cilik musuhe kaya ngono. Paribasane kaya lombok tenumpang tahu. Ora mesti krasa lomboke ro tahune. Lah iya. Tahu gedhe rak ya goranya. Ora kowe iki sapa? Kula niki Broto, Mas. Saka ngendi? Saking wingking. Niki niku pacangan kula. Iki pacanganku. Pacanganmu. Kowe ora ngerti iki Mbak Yuku ning aku seneng karo kuwi. Loh, lha nek Tak rabi dhewe. loh, Iki lho Kang Mas sing Piye to? ganggu aku iki. sampean ragi cempuk to. Iya. Lah kok arep ngrabi karo cempuk? Ora urusan. Loh, seneng kok. Ya aja ngono. Seneng ya seneng nganggo tatanan to. Kandhane Tatanane apa? Loh, iki ki Mbak Yumu iki calon bojoku. gugu ya to. Nah. Tatanane wong bebojoan ki antarane lanang karo wadon mingan. Ning kan kudune ora kena mukirim. Apa, Bu? Hah? Murim. Ha mukirim ora kena. Tunggal ki ora kena. Somong sapa? Lho, iki undang-undang. Undang-undang nomor pira? Nomere kapos nggon aku ki. Nomere kemistik. Wis saiki karepmu kepiye? Ya karepku ya tak kukuhi wong iki calon bojoku. Lho, kowe arep seneng karo iki jare iki Mbak Yumu. Iya, seneng. Lah mbok ya dipikir, ngendi ana adik kok arep seneng karo Mbak Yune. Lho, rak ya ora kena. Aduh Kang Mas, aja di ngono kuwi. Aja gawe gembeng atiku lho. Kok sing ngelek iki to. Wis. Hah? Mikir. Mikir. Aku yen wis kaya ngene candak tali gocimu. Tenang, Mas. Sabar, Mas. Sabar, Mas. Salah. Sabar. Aprokot sliek. Penonton diam. Modar tenan. Kowe iso ngalahke Gento. Kowe kelakon bojo cempluk. Oh, kowe wani karo Broto. Jarangi gek bubuti, jarangi bubuti. Ngobak. Penonton ngisruh tenan ya lagi. Ngisruh penonton. Ngisruh penonton romane lagi arep dadi iki. Lagi dadi drama. Aku lagi arep wani lho, meh rewani lho iki mau. Dadi wedi aku saiki aku. Lho piye to? Gek wis gek maju Tak labuhi mergo iki pacanganku. Lho, aku ora lilo nek cepet dadi bojomu. Tangkep dodolan treban. Es. Kang Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto.
Wis kae. Aku calon bojomu Kang Mas Broto. Kae Broto kae. Iki sapa meneh iki? Kowe iki sapa? Aku calon bojone Kang Mas Broto. Aja kurbrot. Piye to, Den Mas? Ngene Cempluk tak omong. Aku kan bojo sampean kok duwe loro iki kepiye to? Jare tresnamu mung karo aku. Jare tresnane karo aku. Ora iki karo aku. Iki nggonanku. Broto. Iki nggonanku. Iki pas nggonanku iki wis pas. Broto wali. Ngene lho. Anu Cempluk, dadi ya kowe kudune sadar nek duwe resiko bojo bagus ki ya ngene iki. Dadi Aku ki calon bojomu lho. Sik. Saiki mikira ya. Apa? Aja minta sawang derajat mangkate. Ning nyatane nang buri duwe wong wedok liya. Ning nadyan aku kuwi rampok begal, ning atiku ki suci. Tresna ya mung sawiji karo jeng jenenge Cempluk. Aja curhat. Rumah tangga urusan belakang, Bung. Aja curhat neng kene. Aku ora percaya. Kang Mas awake dhewe kan pokoke karo Den Mas Broto. Enggak peduli, aku enggak peduli. Aku pokoke karo Den Mas Broto. Mantenan lho, Kang. Ora iki nggonanku. Cempluk. Sawangen to. Apa? Kae. timbangane dadi masalah. Suminten. Aku ki wis nggone Cempluk. Dadi ora iso karo kowe, Sum. Lah terus nasibku piye? Nasib kene aja kowe. Nasibku piye? Suminten wis mbok ngapake, Jajal. Aku wis seto wis diolok-olok. Mbok ngapake. Ora ngapa. Mbok ngapake. Ora ngapa-ngapa. Ora mbok ngapa-ngapa. Ya ngono kowe ngapusi aku Mas Broto. Aku ki urung poen wis remuk. Aku ki urung apa-apa karo Suminten iki lagi weanan. Ngene karo aku kok Sulaya Mas Broto. Tega tenan kowe karo aku. Kegila-gila ngono ki mbok ngapake. Aku ki ora ngopo-ngopo. Aku ora kurung ngapa-ngapa. Mas Broto. Kowe yo kepiye ngono kuwi? Aduh Mas Broto, aduh Mas Broto iu iu. Mas Broto iu iu. Mas Broto iu iu. Broto. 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 Mas Broto iu iu. Mas Broto pinten. Saga ala keri. Saga ala keri. Elah saga. Mas Broto dhewe. Broto dhewe. Ala Broto dhewe. Broto melu keri. Wis saiki ngene. Cempluk. Saiki Broto peken. Wis aku tak trima karo wong edan kok tak dusane. Oh, berarti sak ngedusi wong edan. Urung. Ngaku wae. Nyoba. Dalah. Ning wong edan ora njaluk karo jawab apa-apa. Ayo, ngaku wae. Lah wong edan dusi ya. Cempluk. Kowe wis jumbuh. Dadi nek men karo men ki iso dadi plus. Lah wong edan karo monggo Mas. Nggih. Ora wong edan. Mangke saged dados sae monggo Mas. Nah, kuwi. Aku wis tau kon nukoke sabun arek ngedusi wong edan ngono omonge. Piye? Berarti nek edano nek ayu gelem kowe. Heeh. Hah? Ora gelem ya. Iki wis pindah masalah iki. Wis pindah nek iki. Wis Masalah Iki pindah curhatan hati. Wis ora Aku melu-melu wis waras lho, aku ra edan meneh lho. Ah, Wis waras. edan yo. Wae aja gurarak tak dusi engko. Aku ora. bahaya. Mosok tuku sabun kok super busa. Lagi kurang dadi apa? Aku wis waras, ora sida. Bojoku kuwi sabune paling larang. Apa? Beklin. Baiklin. Wis putih kabeh. Saiki ngene. Kepiye? Awakmu milih aku apa kae? Ben gendang rampung masalah iki lho, Kang Mas. Kang Mas. Urung, sabar. Aku dusana genti. Kok tak kene nggon ngisor sowir. Kowe milih sapa, Kang Mas? Ngene. Aku bojomu lho. Ngene. Wong lanang ki kudu menang. Ning nek saiki aku tak ngalah. Aku tak trimo mundur, kowe wong lurus sing penting batut. Aja nganti dadi prasulaya. Ya, wis ngono wae ya. Matur nuwun aku tak mundur, wis tak mundur.
Cakap Mas, Gading. Nyuwun pangapunten awit dopraipun namung ngecer dados mboten Iku saking jangkep. Mbak sinten? Saking Mbak sinten? Mbak Linda. Mbak Linda. Singapura. Nggih, saking Singapura. Nggih. Singapura. Pesene apa Mbak Linda mau ya? Aku lali. Pesene Saya go streaming mau semene, saya go ramen semene iki. wis tak tuku sabun busa. Oh, gue ngedusi wong loro lah. Kok sing dingenengan gue rak ngedusi bae. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis ya, Bu. Matur nuwun nggih. Iki isih ono, Ding. Apa, Mas? Gur iki nganu Apa wis gek wis rasa kokean anu. Manut. Apa sing diamanahke iki disampaikan. Ben dadi rezeki sing barokah. Nah, Amin. Neng dibagi. Iya, aku ki seneng bagi-bagi iki. Dibagi rata. ku Mas Kisban niku seneng bagi wingi masalah yo. Rata lho. Wis rata. Beres. Tenan kok. ora rata? Tenan. Tenan. Tenang wae Mas. Tenan apa ora iki? Tenan wis boleh tak ajarkan lho iki. Anu napa Wes. kula mawon sing bagi? Ora wong wedok ora wenang bagi, Lho, sing bagi malah wong kaya ki wedok wong ki lanang. keuangan pinter. Nih, wis. Wis iki engko Bayu wae sing bagi lho. Nah, Oh, ayo bagi boros. Awake lemune semono kae mergo kokean ngethok. Ambek gek Ngethok apa? Ngethok bayarku. paranan, parang. Baik. Wis saiki ditung. Iki Ditung. ditung. Hitung. Sing rata lho ya. Sik, ki arep Ora ditung oleh iki. curang iki Hitung. ora oleh. Ki arep ditung. Ditung. Tak golek pulpen sik. Aku duwe pecah nek arep susuk. Iya, 3 4 5 6 7 8 9 songo ya. Nggih. Oh. Songo. Sing tenan. Ora. Ora kok tak Lemu yo, hitung. kok. Aku wis ngitung ning kene iki. Ning ora asem. Songo apa? Siji kok rong lembar ki piye lemu ngitung? 1000. Iki didum sik pramen karo streaming ra. Kok streaming? Ora tok pramen ya? Pramen. Ramen kabeh. Karo Pramen kabeh. sutradarane. Sutradara dadan elek. Anu, kula- Sutradara iki saru. Iki ana 10. 10. Nggih, 10. nggih. 10, 10. Ji ya ta? Nggih. Si. Loro. Nggih, Loro. loro. Nggih, nggih. Loro. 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 Nggih, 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 nggih. Telu. Telu. Iki sik 100 diporo telu. Diporo nggih, telu. nggih, nggih. Anu ngenten mawon ditumbaske baygon nggih do ngrasake bareng-bareng pripun. Timbangane dadak tuku nggih do ngrasake kala iso ngene. Elek to. Wis Kok kono entuk telu awake dhewe. Awak kok igile kok meng loro kowe Lah telu. yo piye? Lah niku tesih sik dienggo kembang rawe. kebo kembang rawe. Oh, bali meneh. Dihitung meneh berarti, dihitung meneh. Meneh, mlumpuk. Dibaleni. Yo ngalah. Kaya ngene iki. Wong lanang iki ning ngedum rezeki wong wedok di bojo loro ki ngene iki. Iya, mula aku. Fragmen. Fragmen kembang rawe, fragmen kembang rawe. Kowe gur fragmen tok ra melu kembang rawe. Kok ndak kiroken rasa. Iki ra melu kembang rawe. Ora melu. Oh iya. Rahman bi aku ora melu kok nyosisan. Melu, Mbah. Ora teko aku nyos. Ora wis ora. Ora teko pas Rahman ki aku ora teko. Nyo. Ora teko aku pas Rahman ora teko. Ya iki nyocok digo didom iki. Aku gandeng wong lanang loro wae. Oh iya. Wis didom ya sing rata. Pun ya Mas nuwun nggih. Sampun nggih. Iki aku ning loro lho, iki sumpah. Kembang rawene melu ora. Iki sih. Kowe kembang rawene melu ora. Ora melu. Ora. Ora meh ora Awakmu ora melu kembang rawe. Berarti gur fragmen. Nah. Dek kok dadek. Prahmen mau kowe gur nusul berarti ora melu kowe ku. Aku makan dhisik ora uman kok aja meneh gur nusul. Iki kok kisruh tenan to? Andhan Kisruh kok yo. piye? Wis gek kembang rawe sapa jar kembang rawe? Aku tak melu. Bareng. Ayo melu. Nggih, monggo bareng-bareng. Ayo Mbak Anting, Mbak Orisa. Oh, kembang rawe. Lori se. Tambahi Mbak Endah. Anting. Huk ya, huk ya. Ame-ame belalang kupu-kupu
tunggal sak bale lungguh jejer saben dinahane saya suwe saben jejer nyakal tangane banjur omong mas aku tresno kowe saya suwe saben jejer tangane banjur ngomong aku ade wong seneng tugas sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya banjur ngomong heboh. Nggih, matur nuwun. Terima kasih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Wis salaman meneh. Nggih, matur nuwun. Wah. Yo ke. Dorong atau salaman pindho, Om. Wah. Oh, iya. Lagi, Pak. Iya. Ya, matur nuwun. Ora apa-apa, jaremu ora apa-apa, sing penting 200 pindho. Matur nuwun, 200 ki pindho lho. Ora bisa ning pindho lho kan. Ora apa-apa Pak 200. Ora masalah. Dadah Pak. Ya wis ora semangat. Sampai I love you tuh.
Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, matur sembah Niku nuwun. untuk berkah saking Bapak Ibu ingkang mirsani. Nggih, alhamdulillah berkah Panjenengan barokah. wayang. Nggih, lajeng napa melih menika? Tasih wonten pamundhutan lelagon. Ingkang wonten HP dap. Sampun mboten enten. Pripun? Pamundhutan saking handphone Handphone. sudah. Sudah. Niki enten sing saking angkringan Pak Leo. Oke, Pak Leo. Leo. Lintang Asmara niki. Oh, nggih. Oh nggih. Nggih, Pun pinangkani menika? Kalau ada waktu akan menyumbangkan lagu Lintang Asmara. Oh, Nggih, siap. Berarti duet niki mengke. oh, nggih. Nggih, lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siang pantoro ratri. Ngoten. Nggih, Kula duet kali sinten? duet Pak Leo. Leo. Oh, Pak Kali. Leo. Pak Leo. Nah, monggo Pak Leo. Nah. Nggih, monggo Pak Leo. Oh, Wah, nggih. menika Pak Ya, Leo. Leo. Oh, Pak Leo. Pak Leo. Pak Leo monggo, Pak. Nggih. Monggo Pak Leo. Nggih, matur nuwun. Nggih. Lintang Asmara nggih. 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 Lintang Asmara monggo dados. Monggo Pak Leo. Boyopati Kang Mas Leo. Yakin pokoke. Ngonten lho Kang Mas Leo. Iya. Wong ayu tresnaku narya tangga susah jroning atiku. Santap narasatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Banyu segara rasaku ra bakal seneng. Senadyan nyawa ngucap saka raga yen tresna ra bisa dipisahan. Iki saking Pak Leo. Hey!
marang Mbak Niken Sarinten. Yo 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 kangen anglim putih nang bulan dadi saksi upayane datan balen jani janji sedaya mati sedaya mati. Ning batinku Yo yo santap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu bakal seneng. senadyan nyawa ucap saka raga yen tresna rabi sudi pisana yen wis tresna. Ora bisa dipisahno. Terima kasih Kang Mas Leo. Sami-sami. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, Tunggal matur kalih sembah 3 lelagon sampun kawula pinangkani sak Nggih. kamat-kamat. Mbok Bile anggenipun ngaturaken sinambi gegojekan, kasar kladuk atur nyuwun agunging samudra pangaksami. Nggih, mekaten. Nggih niki gandeng pukul sudah menunjukkan waktu piye to? Pukul sudah Waktu sudah menunjukkan jam. pukul jam waktu 00.27 Oke. setengah 1 nggih. Lek seneng-seneng dicukupke. Oke, sendika. Nggih, nggih diteruske wonten ing goro malih. Oh Nggih, nggih. matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Baut. Nggih. Mas Mbak Dalang. Niken. Nggih. Dawa sami-sami Mas Dalang, sehat Awi selalu katalepatipun sukses. nyuwun Selalu. agunging samudra Dawa pangaksami. sami-sami, Sami-sami. matur nuwun. Nggih.